Citra Raja. Olih. Olih. Supaya sedulur iku kamar video call ana. Ora debak. Awan tak kuasani bengine tak wiridi seberapa lagi jampi ajian samar putih. Sebut na arane moga sangone geleman lik ni hati ne Citra Nada wong ira kaiki ana wonge ana wonge ana wong te wong rea keluarga besar besan sekeluarga sedulur. Tukang kendang cimate apa wong ireng keluarga besar Pepong Rea. Terima kasih. LH Studio. Mimi Waseng. Mimi Waseng. Mimi Waseng. Mimi Waseng. Keluarga besar. Aduh kang ampun ampun.
kang kedang apa jimate mate apa kang kedang